Ibu di jalan-jalan. Panen, panen. Bahan rezeki. Terima kasih. Tidak lupa saya ucapkan bagi teman-teman yang terus mendukung channel Pinggiran. Yuswane pinten, Mbah? Kula kon kepala pitu kunjul kok. Rahasianya sehat napa, Mbah? Hmm? Rahasianya sehat, bisa Napa ta? semangat ngoten niku? Biasanya napa to kula niku kelahiran tahun 1. Nah, nggih. Kula Kepala pitu nggih. Nah, nggih, kula nek panggih piantun sepuh nek sehat ngoten bahagia ngoten mesti tekan. Rahasianya napa, Mbah? Biasanya napa to, Pak? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi dengan saya ya. Saat ini saya berada di Dusun Jating Krompol, ikutnya Kecamatan Kemusu ya teman. Nah, gimana kabar teman-teman semuanya? Semoga dalam keadaan sehat, bahagia, dan berkelimpahan rezeki. Terima kasih. Tidak lupa saya ucapkan bagi teman-teman yang terus mendukung channel Pinggiran Desa TV ini untuk selalu bisa berkembang dan saya lebih semangat lagi mengeksplor desa-desa terpencil, rumah-rumah terpencil yang berada di wilayah Jawa Tengah ini. Supaya tidak gagal paham, tonton video ini sampai selesai ya. Kita lanjutkan kembali perjalanan kita. Let's go! Rumah yang sangat sederhana di tengah hutan jati. Kita ngobrol sama warga dulu ya. Niki yang pun mejo niki Pak. 8.000 kalau kecil. Kalau besar. Ini. Ini kecil. Besar ya. Kalau pun itu nggih. Buntung ya nggih. Ibu di jalan-jalan. Panen, panen. Gandum. Kita tengok minum no. Telat nggih. Biasa aja tuh. Oh, telat. Bah. Baik. Ya. Ngobrol karo Mbah. Ini. Monggo pindah. Iya. Aduh, panas sekali nih, Bang. Ya. Panasnya wow. Boten deh. Ono tontonan. Oh. Nggih. Jadi anu Anu, kula niku penonton tahanan desa. Mau jin mau mriku riyen terus tekan ten griya minggah terus jalan bisnis. Dan itu sarapan nih, Pak. Ya, misalnya saya ngeten iki Setiap jam. buntung dia. Oh, boleh. Ini kan itu, Bu. Buntung. Dia aslinya tembusnya di sama tadi. Jalan cilik nih. Panen apa, Pak? Pan jagung Jagung. Hai. Ya lumayan lah. Ini Larangnya larang begitu, Pak. Jagung sing apa jenenge? Jagung sing alit alit, alit gede. alit gede. Larang sing gede. Soalnya Dukung ya. Niki ini fungsinya kan sama nih, buat makan kan, buat makan kan. tepung gitu kan. Niki anu saniki pun anu pun murah ini. Ini sih tambah sedoso kan. Oh. Nek jagung gede lebih murah nih, Bang. Jagung gede kata saya 56 gitu. Oh, 56. Kalau kan biasanya jalan teng Kedung Jati, Iya. terus Kali Jambe mriku nggih. Iya. Penghasil jagung. Kan kula sok anget-anget oh nek kono ape informasi gitu. Oke. Nah, bicara Jati mriku anu saya jauh gitu. Tapi nggih munggah medun, Mbah. Nggih. Sami mawon munggah medun. Kan ini diambil bakul napa anu? Nggih, diambil bakung. Diambil bakul. Dalamnya di diambil bakung. Nggih. Pun sleping nggih, Mbah. Pun Nek nyelepke per anu pinten, Mbah? sekawan 4.000. Nek mriki ndak kathah ojek jagung. Boten nggih. Lo biasanya golek napa ojek jagung ya apa? Karena di kamera kan apik. Ojek jagung. Ini ada berapa rumah ya, Mbak? Kurang lebih. Ini satu RT 50 pada? Nggak ada paling ya 25. Oh, 25. Satu RT sekampung ini 25, sama kecamatan itu 11. 11. LKK. Satu RT itu 36. 36. Mbah, Mbah ndak pirsa ke Sarimulyo, Mbah? Oh, Sarimulyo, Sarimulyo. Sing mriko mau kiri nggih. Nggih. Mriko tesih gedhe nggih desane nggih. Saya wah, Desa nggih, Mbah. Nggih, desa. Lajeng golek desa niku. Nggih. Nah, sekarang ini yang ini kamar Medal, terus kanan siti, kiri nggih. Perapatan nggih. Nggih, Perapatan Mangiri. Kiri. Mangiri mungkin dalan ini dalan ngeten iki. Mungkin mang nganan saged ngiri saged mungkin bisa. Oh, nggih. Bisa. Ning medine pun sae, Mbah. Pun Pun sotoran nggih. pun sotoran saya boten. Siap. Daripada medal mriki nggih. Kadohan nggih. Iki kan kaduan, barangnya pun awon mriki nggih. Ya, zaman niki dalan mriki nggih. Nggih. Engko kendaraan mau. Nggih. Kita mobil. Motor. Teng mriko motore, teng masjid. Dan niki mungkin sampean mang anu nganan nggih, nganan mungkin perapatan Kiri. Sama mangiri. Oke. Siap. Ngiri. Dalan niki rada anu tapi nggih pun Pun sae nggih. Oh, siap. Kang ngiri sudah Sarimulyo mungkin tangkep niku pun Genah nggih. Siap. Matur nuwun, Mbah. Sehat selalu. Nggih. Wis pinten, Mbah? Kula pun kepala pitu kuwi. Rahasianya sehat apa, Mbah? Hmm? Rahasianya sehat, bisa Napa to? semangat ngoten niku? Biasanya napa to kula niku kelahiran tahun 1. Lah nggih. Kepala pitu nggih. Lah nggih, kula nek panggih piyanten sepuh nek sehat ngoten bahagia ngoten mesti tekan. Rahasianya napa, Mbah? Biasanya napa to Pak? Asu kula. Film dalu mboten? Nggih sering. Sering nggih. Sering niku. Mboten menggalih nggih, Mbah nggih. Mboten nggih nggih. Nikmati saja gitu. Kata lari kula Pak anu Mas. Engko pinaram mriki ngobrol-ngobrol iki. Allah. Wong panggil lho. Lah nggih. Saya ora ngene ora manggil. Kula limo. Nggih. Lintas kakak. Nggih. Akan Solo sekawan lebih desa 1. Oh, teng mriki mawon. Lainnya teng Solo. Nggih. Teng desa Tandriku. Nggih. Koni ijen tahun 2006 Pilar Mahe. Oh, saniki mau diambak. Ya mbak ada tahun 2006 ijen terus gitu nah. Nggih. Gusti alhamdulillah Ya, nggih. Paling sehat nggih, Mbah. Sehat. Seneng atine, semangat. Ya alhamdulillah. Tapi anu, teng Sabin masih Ya saya olahraga nggih, Mbah. Olahraga kadang rasa bisa jam 2 jam gitu. Nggih, kesehatan. Nggih. Siap. Seneng aku nek ndelok. Ono anu kepala pitu pun dulu. Lah nggih, kepala tujuh masih sehat. Alhamdulillah. Lah nggih, Mbah. Orang-orang kuno dulu pancen anu nggih, Mbah. Sehat-sehat nggih. Lan mboten kados tiang-tiang nom sakniki to. Oh, Wis don karena Anu Joloyo. Itu si vitaminnya kan zaman riyen kan anu alami. Alami. Nggih. Ini kan dengan alami gitu. Zaman riyen cilik kula mangane mak men niku walala masyaallah. Kenapa, Mbah? Zaman niku Wah, mandi wong mam anu telo nggih. Ya niku. Wah, Malah sehat nggih, Mbah. Betul. Saniki bangsa makanan Makanan enak tapi malah gak ini saat ini nggih. Makanan enak penyakitnya gampang. Kathah nggih, Mbah. Nggih, siap-siap. Nah, kula alhamdulillah nggih. Kula cilik tugas kula niku paling ke rumah sakit. Sehat selalu nggih, Mbah. Rahasianya opo? Estu lho. Lah nggih. Tapi kan ketinggalan, Mbah. Jadi pawaan wis tau loro, loronan kali mboten kan benten, Mbah. Mbah 70 lebih aja masih seger loh. Seger masih di wajahnya tuh bahagia ngono lho. Happy ngono lho, Mbah. Ya, alhamdulillah. Nah, kula nikah kula nggih tahun 72. Nah, nggih. Asli mriki, Mbah. Asli. Si Jati Rompong nggih. Jati Rompong itu aslinya nderek pundi? Kemusu. Nggih. Oh. Musuh. Nek Suki Andong. Andong, ini perbatasan kami ku gitu. Oh, nggih. Siap. Nggih, Mbah, kula tak terus teng Sarimulyo. Nggih, nderekke. Siapa Paring mboten ngap. Siap nggih, Mbah nggih. Amin. Pengen tone bagaimana. Siap. Tadi kita sempat ngobrol sama Mbah Abdul Kalim. Beliau tinggal sendiri di sini, usianya hampir 80 tapi masih kelihatan sangat segar sekali. Nah, sekian dulu ya, teman-teman, explore kita untuk siang hari ini. Semoga sekilas video saya ini bisa menghibur teman-teman semuanya. Sampai jumpa di vlog berikutnya. Kita akan melanjutkan perjalanan kembali ke tempat yang lainnya. Dadah!